Walhamdulillah yutai alhamdulillah iku tamlaul mizan. Alhamdulillah iku ngebek-ngebeki timbangan. Timbangan amal maksudnya, sampai di akhirat. Ono timbangan amal kan, sampai alhamdulillah tok iku ngebek-ngebeki timbangan. Tapi alhamdulillah sing piye orane lambe tok. De, alhamdulillah iku muji ning nggone Allah, nyucekno Allah, alhamdulillah muji ning nggone Allah. Nek wis muji iku ya kudu njaba njero ora lambene tok. Iku sing iso ngebeki timbangan. Tapi nek mung alhamdulillah alhamdulillah tapi kelakuane elek ya ora ngebeki timbangan. Wong alhamdulillah iku dibuktekno. Konsekuensi dari ucapan alhamdulillah iku kudu dilebono ning ati terus diamalno. Bentuk syukure dhek iku mang apa? Nek sampean entuk nikmat wis muni alhamdulillah kan otomatis kudu ana bentuk syukure. Jadi alhamdulillah yang jero ati bener-bener muji Allah seneng untuk nikmat kanggone Allah terus diamalno nikmat mau dienggo mendekatkan diri nenggone Allah bentuk syukure iku sing ngebek-ngebeki timbangan uga mukur alhamdulillah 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 tapi penggawene uga disyukuri nikmate Allah mukur ning lambe tok. Lah ngono kuwi kadang-kadang wong nek ngarane wong tarekah ngono kadang-kadang ngarane ku syariat tok lagian. Syariat itu kaya kulit ora ono kanggone, nek tarekah kan wis ono isine, kan ngono dhek malian. Yo, asline gak ngono. Ning gone syariat Islam iki ya wis mulai kulit sak jerone sak woe wis ono. Kudu dilakoni kabeh. Iya. Kulit jerone. Sak isine. Ya wis komplit. Mulane ning gone Islam kae ono Islam, iman, ihsan iki harus kumpul iki. Ngono lho. Nek sampean mukur nglakoni lambe tok ya wis nek batas Islam tok iki iman diakui Islame sampean maca sehati diakui Islame. Tapi nek gak tok jero kan orang tok kelas iman. Tapi secara syariat iso diakoni ngono lho. Wong wis lambene wis muni, jero kan gak roh sing roh Allah dhewe. Lah mulane awake dhewe kudu nglengkapi sak jero-jerone iki ning kono iku. Ya. Jadi alhamdulillah yo ngebek-ngebeki timbangan dengan cara diwaca tok jero ati diamalno. Dipraktekno bentuk alhamdulillah berarti alhamdulillah kan bersyukur kan berarti mensyukuri nikmat sing wis dikena Allah. Loh. Lah nek iku wis dilakoni diucapno ning lambe di atine yo melok muji ning ngene Allah seneng terus dipraktekno amal awake iku lah sing ngebek-ngebeki timbangan. Moga enteng wae gampang ngebeki timbangan. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah orang arah bek. Wong salah paham.